Perkenalkan, nami kula Dwi Novita Putri, absen selektor kelas 11 IPS kali. Pidato kula berjudul Kebersihan Sekolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Sekolah, dumateng Bapak kalian Ibu Guru, dumateng sedaya konco ingkang kula tresnani. Hadirin ingkang kula tresnani lan kula hormati, monggo kita bebarengan mujukaken puja lan puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amarga sampun pinaringin berkah lan karunia dumateng kita sedaya. Saengga kita sedaya pinaringan makempal kanthi sehat lan alfiat. Hadirin lan ing kula hormati, kaping sepindho kita sedaya perlu bahan utawi panganan amarga lingkungan utawi panggenan minangka papan kangge nggantungake urip umat menungsa sedaya. Amarga minangka kita sedaya kudu njaga lingkungan sae-sae supados bumi keuntungan kagem kita sedaya. Babagan kebersihan lingkungan yaiku salah sepindho cara kang apik kanthi kita sedaya nyegah penyakit lingkungan ngintai rikala musim udan. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken, umpami wonten klentha-klentunipun kula nyuwun agunipun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.